sing mapan lan nunggu ning pertapan kene ora ana liya ya Begawan Bima Suci. Nggih. Mula kang mengkono aku kelawan kowe dadi satriya. Aja wikih, aja ringa-ringa, nggih. Nggih, anak-anakku para Pandhawa kabeh mangerti ya. Lamun to dina samangko awake dhewe wis mapan ana ing pertapan Arga Kilasa kene. Ana ing pertapan Arga Kilasa sing mapan lan nunggu ning pertapan kene ora ana liya ya Begawan Bima Suci. Nggih. Mula kang mengkono aku kelawan kowe dadi satriya. Aja wikih, aja ringa-ringa, nggih. Satriya kuwi saka tembung satriya, saka tembung sa. Sa kuwi tegese siji. Tri kuwi tegese telu. Ya kuwi tegese jagat. Dadi jagate satriya manjing dadi siji, nggih. Ing antawisipun jiwa raga kelawan sukma. Dene kewajibane satriya kuwi mau anyebar dharma tegese mulyakake bebrayan agung lan menungso duweni sembah limang perkara, nggih. Sing angka sepisan manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Dene nomor loro bekti kelawan Rama kelawan Ibu. Dene nomor telu bekti kelawan Mala Sepuh apa dene sing angka papat kudu bekti kelawan Kadang Werda. Sing angka 5 kudu bekti kelawan guru utawa dwija, nggih. Sepisan menungsa kudu bekti marang kang nyipta jagat kuwi mau awit paringipun yang agung, nggih. Dene sing angka 2 manungsa kudu bekti kelawan Rama Ibu. Rama Ibu kuwi mau sing ngukir jiwa kelawan aragamu kok, nggih. Dene ibu lumantaring kowe dadi menungsa ning ngalam Racapada iki, nggih. Dene sing nomor 3 kabagyaning kanikmatan wujute garwa. Tandha bekti mantu kudu bangun miturut ngesokke dawuh pangandikane Mara Sepuh, nggih. Mula kang mengkono, nggih. Aku ngerti sing mapan ana ing pertapan Arga Kilasa kene ora ana liya ya mung ramamu dhewe ya Rama Werkudara. Mula kang mengkono, nggih. Tandha bektine anak menyang Rama utawa menyang wong tuwa kuwi mau bangun miturut parintahe wong tuwa, nggih. Solah slaga muni becik lagak lagon biah lagiane bisa nemsemake tumraping pandulu sarta kepenak mungguing parang krungu, nggih.